Ayo dulur itu Riri ngadeg. Pelemahan gemolong Sembungan
muga Bapak Lurah anggen bakdo gadah damel paring sehat. Amin. Sugih duit dohne karo penyakit. Amin. Ewa 3 dina 3 bengi ya mari ya. Lah iya. Tenan ya Pak. Lah ya paring sehat, dohne penyakit, paring sugih duit. Bar nikahe mesti sugih duit nggih. Amin nggih. Lah dalah. Bener maksudnya nggih. Ya, tutup Mbak Ri ya. Banten ke kangen esemu minangkani Ajeng Sari ing wonten ing Hongkong ing tasih mirsani streaming lumantar kadang-kadang mundur laras matur nuwun Ajeng Sari sedaya kirimanipun matur nuwun Mbak Ajeng Sari ugi masih wonten ing Gemolong Sugeng mangke ugi wonten Mbak Dewi Surya Paloh saking Laladan Karang Pandan Karanganyar. Ayo Kang Mas Jegleng Padi Setro duet wong loro Pera ngombe ese kok ra gelem duet nalikane ku petok sliramu brebes milik rasane angen atiku pengen mangan radoyan mangan pengen ngombe rasane mandek neng dulu bagito wah bagus kembang jiwa ragaku ojo gawe bingung rasane atiku godhong telo bisa kena kanggo tambah pagi terancam rasane jero godhong tangismu guyumu lan esemu rina wengi sing tansah anti-anti tak lali-lali malah saya ngelelo tak indani among katon ing netra lagi arep sinau arep mbok barke lho. Mbah Gito, ndangkul Mbah Gito. Setelah sore ayo. Mbah Cino nanti Mbah Cino. Oh lah Mbak Gito nih. Mbah Cino rene. Mbak Gito, mangga Mbak Gito. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane rai doyan mangan pengen ngombe rasane mandek neng dulu Wah bagus kembang jiwa
rasa ya neng netra lilo janjane aku wis lilo Pak Lurah Haryanto lenggah riyen Pak dari keluarga besar Bandung Budaya Reoke Mojorjo Tasih Prastio kadang-kadang abdi dalam Pangrawit Udo Laras Careke Endarjo utawi lurahipun saking Gedhong Karanganyar pengusaha Mbak bakti netramu adyo kecono binambang Mas David Bapak Lurah Sepuh Pak Sri dasare dalange agema Simon pendo jumah-jumah yo kabeh dengku une gawe kutiwo terus piye wong ayu duh wong manis sigarane rasa kang sejati kalbu sanubari sing kemayu sak lubrahe wong ngalamun bagus. Dulu cengrawe pun Mas Sidarto Pak Lurah Prengano Sul pengendali wara sawetahipun Mas Gembuk
Leng, untuk Leng. Leng. Kabeh mau kersane yang iki. Aku mau angirim donga. Bangga bekti katresnanku duh wong ayu sono lebur dosaku. Wah, tegak kesel Dik. Dik Darti, Dik Surono Tasih ki wah. mengke dalu. Telung dina telung bengi. Lah, Upama iya. cedhak ngono ka bengi teko neh. Jan. Pak, mengke dalu kula Ya, ampiri nggih. matuk, Ya, matuk. iya. Pak Lurah kali Bu Lurah gagah tenan Mas. Telung dina telung bengi lho Mas. Belas orang nganggo bubuk. Sesuk gari pijet. Aku nek mantu kari dhewe esuk 6 dina 7 bengi. Tenane lho, Sing Pak. dene songo. Lah nek aku genah, Songo nek ping Soto. 2 yuta. ingon tak kon nggo dhewe. Po tekan no geleng atimu 7 dina 7 bengi. Umpama tak gendelana Nanging Gusti panganan rohake uga nambah tinggal luka mugi ato pinayungan brengyang widi. elok obrolan Iya, iya, iya. Kudu laras. Monggo, Pak. yen sinawang ana netra sapa wonge sing nandhang tresno danur kuning lengkung-lengkung Sapa wonge? sapa wonge sing nandhang kuyung Rasa tresno rino wengi nanging aku kapisan Gadang tetes dadi jampi setetes tresno Pak Yota ati ya Ayo. pamutiku wong ayu ora bakal nali Nadian sama itu loh, Pak. nadyan sewindu tresnaku bakal letak Dik Surono wandeng songo ngene meh giduh lah ya dhuwur 6 ngisor telu Eloke. hitungane piye iki Boten dihitung, Pak, mengke langsung dibayar kok. ditimbang Pak mboten sak diitung padahal aku ndengi wis nggih Wer meleset ki ta kowe. tutup ton Tresna iki narane saya sewi. Saya tambah nyiksa.
Yo. Ya perkara ora durung ati. Nek sing penting dijilang sih. Monggo Mbah Lurah Wonorejo, Mas Sidik Wonorejo, Sugeng mirsani. Setro Lurah Wonorejo Lip streaming kang omah. rasa dikirimi nang omah ayo. Monggo Pak Harno. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo yo Tak suwon rino lan wengi. Muga-muga Gusti ijabahi pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni. Bae Danang mendem Bae Danang. Monggo Pak Harno. Masuk. Taunono widanono tak enteni ing kucuning tresno balung nangka bebasane mung katon katon WA-mu wae hae Ngulon diblebek, ngetan diblebek. Mbah Surono iki aku tetep turu kene engko bengi bablas ngadeg neh aku. Ya, tenangno pikirmu Mas Dagleng. Dicepaki kasur nang isor teratak neng Pak Lurah, tenang. Oh alah rek ya ora kajen meneh aku rek. Kok ora kajen meneh piye? Aman neng ngono malahan piye to? Aku ki urip kepenak ngono sok kapan. Mas Dekleng kok tak golekne sewa neng Palma. Oke, Tenang siap. ya. Siap. Aduh, aduh. Aduh, bahaya loh, Mas Sewa Dagleng. turu lho Rin ya. Oh iya iya. Aku arep ning Palma karo Tata. Yo. Aja lali pawelingku. Oke mantangan janji-janji aku kang setia satu nganti saelingmu. Mudah
ujung tresno balung nangka bebasane mung katon seliramu wae hae Ojo lali pawelengku uga menang janji-janjimu aku kang setia satu kanteni nganti saelingmu sembah nuwun GWL GWL ya Mbak Natmi yang di Taiwan. Thank Lord. Spesial buat Mas Lord. Tresno Karanguni. Hey. Mike banterno Mas. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujaning ati ya Pak Disenggol ya matur nuwun matur nuwun Suruh sini. Ya, enggak Mbah. Yen mung nyawer sinden iku lino. Nyaweri ngene iki tok ganjaran luwih gedhe ya. Nyambah uti. Lho, ditampa. Ning joget karo kene anak lanang. Ning sliramu asik tombo kesel lho Pak iki Pak ya. Iya no. Barokah Pak Lurah. Masuk Mbah Putri sing tak sayangi rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu awas ati asik nadyan sepisan ketemu nanging kuwedhe rasa tresnaku rina wengi tanes
kepacut tresno nanging ati kumbuk gawe lara ngaturaken wilujeng Pakde Sulur Pakde Belur kuwi an celukane Pakde Belur Surya Paloh saya kondange. Nuwun sewu nggih. Siapa? Hah? Yo mboten. Pakde kuwi mboten. Wis tenan. Pokoke nang daerah nggonane aman, Dik. Ah, aman. Ning ngopo Iya. 12 ke Cidret Wiso. Atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang ospro Dek Rini Pakde Haryanto nggih matur sembah nuwun nggih sak pupuke kok sak bar ki kok apa jenenge suwuk Pak suwuk pungkasane tak trimo lakonku akhir serani nuwun MC ning dini kanggo kayu ana digawa kayu obong dia yo Mas Pak Sarmento ayo iya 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 kalung putih
Iya no Mas. Kalengmu putih apa sing nggonku kae iki ya? Iya Mas, tak simpen teko saiki lho. Pokoknya ra sampean ora aku. Yo. Aku ra bakal monsati ono kene aku tansah nganteni. Nganteni bulan dadari wanci paklong saling sirewengi. Hey! Mbak Sri. Liontine malangku godhong ewaru. Tondo taline janjiku. Uga tondo taline Rato sewindu najan mung samarah amuga bisa atiku kepranan marang sumpah lan janjimu arep urip karo aku. Aku ora bakal ngonsati ana kene aku tansah angenteni ngenteni bulan dadari wanci panglong saling siring wengi iki. Matur sembah nuwun Bapak Simin wedalipun. Ya ya yo, ya ya yo. Mas Satyo. Mbak Gito, pokoknya tetap seneng Mas Harto manten iki. Mas Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. ya ya yo, ya ya yo. Kapujanku ati susah mung kangen Sliramu lali yo. Muga-muga kena kanggo ngabani ati sing susah sing suwe ra ketemu karo Bos Dwi. Rina wangi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nabani hae Mas Imin Oh, kula mau mewakili juragan PP Kerja oke. tapi mengke sing nyawer tetep PP Kerja Ala rasa dadah nganggo sawer-saweran. nggih no petani mboten sah monggo yo Wedine kok enek ya karepmu. ya to Aja sembalang yo Agus tresno iki ora bakal ayo ora suwe aku bali iso suman Tasih sinarengan muda laras live streaming video syuting apa mau? Robnin mereke Mergo Mulya. suwe lawase kowe lunga pamit karo aku yo wong ayu babu Mas Harto. Pak Bayan. aku susah Mas Mulyanto. mung kangen siramu Kedit gede masuk rin masuk imen linggis mas. Mas David Indra Saputra Rino wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani bayane nek mulih bayane kroyo nek mulih laporan karo bose engko bengi kon nggawa sing akeh. Mbah kita birung tekok Bali isin aku. Nggone Cina rodok selamat mergane leh wah jek bulan 8 tak kira nek sasi iki ra iso mbales mendem aku. Ngono. yo Gawake es kristal rong karung. Ora bakal ayo ora suwe aku bali iso sumandhe ana ning sisihmu Geser Mas Dilu. Manap jilu ya. Yo Mas Bambang dan Jogeta. Patek kempor krungu surane nepit mata. rame-rame satengahe dalan gede Dapyak-dapyak rece padha
Ejeng menika sebuah Oke, Pak Lurah Kliwon saking Sambi Dhuwur sugeng lenggah Pak Lurah. Dur kelingan anak lanang piye kancane karo Parsin yo Mas Bayan Dwi. Midalakan keluarga besar Gudang Mania, Mas Giur, Mbah Lurah Indarjo. Monggo Mas. Dek jaman perjuangan dur kelingan anak lanang. terus
yen mandung tak silih kabeh gunung. Mbak Leni Dalam, Pak. mengucapkan terima kasih kepada Mas Sugeng Taylor ngerti nek nggone Mbah Lurah Surono duwe gawe aku digeke jas siji. Alhamdulillah. Muga-muga dulu-dulu nek arep pengen gawe jas nggone Mas Sugeng Taylor wonten nyedak Kalang. Kae bonus siji anyar gris lagi tak nggo. Saya ya, Pak Ya. ya. Monggo Pak Resi. Nggih. Syukur bisa gunung desa dadi reja ini ora ilang Jika tali tresno gone padha lara Monggo Mbak Rini. Lani tali tresno tali tresno jroning rasa wis atekan kakat jarakan tumanem ing sanubari wong ayu sira tak tresnani sati kaya sewindu angen rasa kangen jroning kalbu lali gawe bingung wong manis aku nandang wuyo yo tali tresno tangitung wanci nggonku amamuji bisa lestari aja nganti padhot keh pepalang joti gawe abot hae mlaku ngit Siap Mas Towam. Derekaken